Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dumateng sampun bapak-bapak pimpinan cabang Muhammadiyah Juwiring ingkang kawula mulyakaken. Semanten ugi dumateng ibu-ibu pimpinan cabang Aisyah Juwiring ingkang kawula mulyakaken. Dumateng Bapak Ibu para jamaah pengajian Ahad Injan ingkang sami kinurmatan, syukur alhamdulillah wonten Injan punika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat sehingga kita saged sareng-sareng kawula wonten ing punika sampun nindakaken kewajiban thalabul ilmi. Pengajian Ahad Injan ingkang dipun andani saking pimpinan cabang Muhammadiyah Juwiring. Mungkin kilengah kula panjenengan sami menawi panjenengan punika piyambak dan Allah Subhanahu wa taala saha dipun catet dalam segala masalah dan sampun. Amin ya rabbal alamin. Salam kita sahadat kepada pimpinan Juwiring kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, para sahabat dan penderek-penderek yang disebut kiamat. Dan mungkin kula panjenengan sami dipun catat Allah atas penderek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Wonten ingkang punika kula badhe matur kaitanipun kalih keikhlasan lan mugi janji keikhlasan. Kados sampun kula lan panjenengan sami mangertosi, kula lan panjenengan sami wonten alam dunya punika dipun dawuhi ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi nindakaken dawuh-dawuhipun Allah, ugi dawuhipun Rasulullah, Nabi nama ingkang sampun dipun anusi Allah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibadah ingkang kita amalkan, ingkang kita tindakaken menika ingkang dipun sebat amal saleh. Terus ibadah ingkang kula lan panjenengan sami tindakaken menika mate ingkang dipun sebat amal saleh. Lah anggere kita ibadah menika kedah nggadhahi angen-angen pripun ibadah kula lan panjenengan sami dipun tampi. Sehingga boten anggere ibadah, boten sing penting ibadah mbok ditampa ora sakarepe Gusti Allah boten. Ananging pripun kula lan panjenengan sami nggadhahi usaha ibadah napa dene amal saleh ingkang kita lampahi menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Awit ibadah ingkang Allah tampi menika malih ingkang nggadhahi manfaat, ingkang nggadhahi sing boten ditampi nggih boten. Kados umpamipun Allah nggambaraken amalipun tiyang-tiyang kafir. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin, dan kami hadapi amal yang mereka kerjakan. Faj'alnahu, kemudian kami jadikan amal itu haba'an manthura, berhamburan tanpa sisa.
Tiang kafir tentunya tidak akan amal kesayangan. Tiang kafir tentunya tidak akan amal kesayangan. Kan gak nafas enten kedadosan bencana itu sedaya paring donasi tadi, paring donasi. Enten tiang ingkang boten Islam itu kalih tanggane apik, kalih kancane nggih apik. Nak ketemu wong aru-aru terus pokoknya amalipun apik. Enten kancane lara ya ditilik. Anani amalipun tiyang kafir menika ingkang dalam tanda kutip saya menika amal saleh menika mangke wonten akhirat boten enten gunane. Amin boten ditampi Allah Subhanahu. Secara sosial kula lan panjenengan sami menilai amalipun saya. Anani gandeng ingkang ngamalaken menika yang ingkang boten iman dumateng Allah Subhanahu wa taala, boten iman dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amalanipun boten dipuntampi Allah Subhanahu wa taala. Saya wangsul wonten amal kula lan panjenengan sami menawi nindakaken amal kedah enten harapan menajeng-ajeng piye supaya amalku ditampa Gusti Allah. Saya mboten angger nama. Enten kalih syarat amal menika dipuntampi. Ingkang setunggal inggih menika ikhlas. Ingkang nomor kalih jumbuh kalian ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-ikhlas wal ibadah. Ikhlas kalih derek ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika kalih syarat ingkang boten saged dipun tawar-tawar. Tiyang menika umpami nindakaken amal pelek kalih ajaranipun Rasulullah ananging manahipun boten ikhlas, boten ditampi Allah. Semanten ugi menawi tiyang menika nindakaken amal ikhlas sangat saking manah. Ibadah boten jumbuh kalian ajaran Rasul ugi boten di enten umpami kalau kalian Jumat itu pun enten sing hari raya niku ngangge hisab napa rupiah. Niku ngangge telepon. Dados kiai niku ngendika kula pun telepon Gusti Allah. Lah niku enten dokumentasine telepon Gusti Allah. Niku pamatenan nomore pinten. Terus paketannya ngangge apa niku mbok pilih tiang-tiang menika anggenipun nindakaken ikhlas. Ananging boten jumbuh kalian ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku nggih boten enten isu nih. Boten rame to. Padahal nak Muhammadiyah itu boten. Alhamdulillah boten rame. Nanti ramenya enggak dengar-dengar. Lawan kesempatan mereka kalau tadi bahas masalah ittiba sunnah nomor 34 ingkang badhe kula aturaken ing menika ikhlas pripun kula lan panjenengan sami ambil menika mangke saged ikhlas sak lawasan. Dados saged ikhlas maksud kula ikhlas sak lawasan menika dari mulai beramal sampai pecah. Itu tuntutan ikhlas berapa? Boten namung pas beramal. Langsung suatu saat itu boten ikhlas boten pripun supados kula lan panjenengan sami saged beramal kanthi ikhlas salawasipun kantos kula lan panjenengan sami pecah sehingga mangke saged unduh hasilipun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ini pun sewu. Kalau ngatur
perlu sangat diingatkan. Ikhlas itu apa? Tuh, halo Bu. Ikhlas itu apa Bu? Ini ngajinya pun pinter tahun. Ngaji Ahad pagi pun pinter tahun. Sudah 1 tahun langkung lagi. Langkung ya. Nah, kok kalau tanya ikhlas nopo menangkan. Untung bukan enten semesteran. Enten semesteran enggak sedaya. Ikhlas itu napa Pak? Rela. Ikhlas itu rela. Nah, kan bahasa Arab, ikhlas itu al-ikhlasu, kalau rela itu ar-ridho. Ada 2 bahasa berarti pengertiannya berbeda. Ikhlas secara bahasa, ikhlas itu memurnikan, membersihkan. Secara istilah ikhlas itu ifradullahi bil qasd, nyawijakaken Allah Subhanahu wa taala wonten tujuan beramal. Jadi mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dalam tujuan beramal. Itu yang namanya ikhlas. Sehingga ikhlas itu lebih dari sekedar rela. Dan pengertiannya beda dengan rela. Ikhlas ugi benten kalih tanpa pamrih. Tanpa pamrih itu tanpa ada kepentingan, betul ya? Tanpa pamrih itu tanpa ada kepentingan. Lah menawi kula lan panjenengan sami nindakaken ibadah beramal dhumateng Allah kok mboten enten kepentingan, niku malah mboten ikhlas. Jenengan salat amargi napa? Wis pokok kula salat mawon. Bukti tampa Gusti Allah napa mboten kula mboten terus pokoke salat. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Mboten. Lah menawi kula lan panjenengan sami salat mboten ditampi kok mboten masalah, berarti sing diarep-arep napa? Pramila teng ngajeng kala kunci. Setiap beramal kita harus punya harapan amal itu diterima Allah Subhanahu wa taala. Wangsul wonten definisi kalau mau al-ikhlasu ifradullahi bil qasdi. Mengesahkan atau mengesahkan Allah dalam hal tujuan. Artosipun menawi kula lan panjenengan sami beramal pengin dipuji, nggih pengin dipuji Gusti Allah. Namun Gusti Allah sing pengin, sing kita mengajeng-ajeng pujian. Menawi kula lan panjenengan sami beramal kok pengin dikai ganjaran, nggih ganjaranipun Gusti Allah. Menawi kula lan panjenengan sami beramal pengin mlebu surga, nggih surgane sinten? Gusti Allah. Jadi harapannya itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Menika ingkang dipun sebat ikhlas. Sehingga kita konstruksi lagi, ikhlas itu bukan rela, bukan ridho. Ikhlas juga bukan tanpa pamrih, tetapi ikhlas itu mengisahkan Allah dalam tujuan beribadah. Kita beribadah tujuan hanya kepada Allah, entah itu bentuknya pujian, saya beramal agar dipuji Allah, saya beramal agar diberi ganjaran Allah, saya beramal agar masuk surga Allah. Maka dalam hadis yang terkenal, man shoma ramadhana imanan terus wah ihsanan. Siapa yang puasa Ramadan dasarnya iman dan berharap pahala. Pahala siapa? Pahala Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dan dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pripun kula lan panjenengan sami anggen kula lan panjenengan sami beramal menika saged ikhlas. Saderengipun masalah ikhlas menika perkawis ingkang estu wigati. Penting sangat kangge kula lan panjenengan sami. Boten masalah remeh. Penting, sepenting sekali.
Karena itu nanti yang akan menentukan apakah kita selamat atau tidak. Kalau sampun kula contohaken tiyang kafir sinaosa nggadahi amal saenan boten ditampi amargi boten enten keikhlasanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pripun kula lan panjenengan sami saged ikhlas lan saged njaga keikhlasan. Ingkang nomor setunggal ta'zimur rabbi haqqa ta'zimihi fil qalbi. Kula lan panjenengan sami estu mengagungkan Allah wonten manah kita. Jadi kita benar-benar mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sami saged mengagungkan Allah Subhanahu wa taala menawi kula lan panjenengan sami mangertosi sinten Allah. Wonten satunggalipun menengah. Man kana billahi a'raf kana billahi ahwaf. Sinten ingkang paling kenal Gusti Allah piyambakipun paling ajrih dumateng Gusti Allah. Rasa angsulipun sinten ingkang boten kenal Gusti Allah piyambakipun mesti kurang ajar dumateng Gusti Allah. Contohipun menawi dipun tingali sinten menungso ingkang paling kenal ingkang paling ajrih dumateng Allah. Sinten? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika tiyang ingkang paling ajrih dumateng Allah. Kenging napa Rasulullah paling ajrih? Amargi Rasulullah paling ngertos sinten Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi kebesarannya, kemuliaannya, kemahakuasaannya ingkang paling memahami inggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saking ajrihipun menawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nindakaken salat piyambak, nindakaken salat sunnah menika benten kalih kula lan panjenengan sami. Critanipun Aisyah. Aisyah niku sinten Bu? Garwanipun Rasulullah. Garwa nomor pinten? Garwa nomor pinten Aisyah? 4 atau 3? 3. Yang pertama Khadijah, kemudian Saudah, kemudian Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kalau sholat malam sampai kakinya bengkak. Ada juga yang mengatakan meletek. Sami tadi sebenarnya ibu nggih meletek. Beda sebab nggih. Ketika ditanya, wahai Rasulullah, bukankah Allah telah mengampuni dosa-dosa Anda yang terjadi maupun yang belum terjadi? Tapi kenapa Anda masih susah payah beribadah? Rasulullah menjawab, afala uhibbu an akuna 'abdan syakur. Tidak layakkah saya senang menjadi hamba yang bersyukur? Diberi nikmat dan beliau ingin mengungkapkan rasa syukur karena begitu besarnya nikmat dan karena beliau tahu siapa Allah Subhanahu wa taala. Sehingga menawi salat mereka Rasulullah di dada beliau itu seperti ada suara kemerengseng. Bapak-bapak menawi ngobori ceret nih. Ngobori banyu napa ceret? Disami mawon ya. Niku nek ajeng umum niku kan kemerengseng nggih. Enen swanten niku. Nah, ada suara seperti itu. Gemuruh di dalam hatinya karena perasaan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tadi saya sampaikan barang siapa yang lebih mengenal Allah, maka dia akan lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya. Nah, mengenal Allah itu
akan melahirkan ta'zim, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Contohipun ngeten. Umpami kula lan panjenengan sami pengin maksiat, pengin ngendikan ingkang Allah. Kita kula lan panjenengan sami mikirnya. Iki sing tak maksiati sapa? Gusti Allah. Apa ya patut aku maksiat marang Gusti Allah nganggo tutuk sing maringi Gusti Allah. Tur ya nyang bumine Gusti Allah. Tur uripku ya sing ngeki Gusti Allah. Ingat kelalan panjenengan sami yakin menawi badhe maksiat boten sempat mikir ngoten iki. Kelalan panjenengan sami nek maksiat kan boten mikir ngoten iki. Wis pokoke lakon-lakon ngoten. Maka siapa yang lebih mengenal Allah, dia akan lebih takut kepada Allah, dan siapa yang lebih takut kepada Allah, dia akan bisa lebih mengagungkan Allah. Kaitanipun kali ikhlas pripun? Tiyang menika mengenali mengagungkan Allah kanthi saestu-estunipun, piyambakipun boten badhe menduakan tujuan dalam beribadah karena Allah tidak ada tandingan. Umpami tiyang menika ibadah kok pengen dipuji Allah, piyambakipun cukup wis aku cukup dipuji Gusti Allah, rasa dipuji saliyane wis cukup. Ini yang namanya ikhlas, karena dia tidak membandingkan, karena dia menganggap tidak ada bandingan pujian Allah dengan pujian makhluk. Menika enten contohipun wonten surah Ad-Dahr, surah Al-Insan. Salah satunggalipun ciri-ciri al-abrar. Innal abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Menika salah satu ciri al-abrar, calon penghuni surga. Wonten donyanipun wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Tiang-tiang menika paring daharan paring daharan ingkang tansih dipun remeni. Dados hidangan ingkang dipun paringaken menika tasih layak, tasih sae. Miskinan wa yatiman wa asira, dumateng tiyang miskin, anak yatim lan tawanan. Salajengipun ingkang inti. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukur. Sak temene kita menika paring daharan dumateng panjenengan krana Allah. Boten nyuwun, boten ngarep-arep matur nuwun, lan boten ngarep-arep balasan. Dados tiyang-tiyang menika al-abrar, tiyang-tiyang ingkang mangke mlebet surga, nalikanipun ten donya sedekah infak paring daharan paring napa mawon dumateng tiyang-tiyang ingkang betahaken. Lan nalikanipun paring menika bablas wonten manahipun boten pengin enten sing ngucapke matur nuwun. Amargi napa? Cukup Allah yang berterima kasih. Wa kana Allahu syakiran alima. Allah itu Maha terima kasih. Maha terima kasih pun Allah menika wujudipun yajzi bil katsiril qalila. Allah paring balasan ingkang ageng dumateng amal ingkang segede. Jadi amalipun sepele tapi balasannya banyak. Itu maksud syakiran, Allah Maha berterima kasih. Lah tiang-tiang al-abrar menawi nindakaken amal sedekah infak niku mboten ngarep-arep sing dikai matur nuwun mboten. Amati cekap Allah ingkang matur nuwun. Menawi Allah matur nuwun, Allah paring piwales ingkang langkung ageng tinimbang amal. Lan nyuwun sewu sok-sok kula lan panjenengan sami kan menawi ngeki napa-napa kan lele tak kei. Aku matur nuwun. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kita ngeki yo matur piye. Kalau dalam proses pendidikan tidak apa-apa, tapi kalau itu jadi kebiasaan dan sudah praktek aman, tidak perlu. Tidak perlu.
Jadi kita tidak perlu mengharapkan ucapan terima kasih. Dari sisi yang memberi nggak perlu mengucapkan terima kasih, meskipun etikanya yang diberi mengucapkan terima kasih. Terus dalile dewe-dewe lho nggih. Dalile pun diterapke piyambak-piyambak. Ingkang paring boten sah ngarep-arep matur nuwun, sing diparingi ya apike matur. Jadi ampun dibalik, ampun dibalik dalilipun. Mungkin nak dibalik terus mboten saya. Terus menika sebab ingkang pertama supados kula lan panjenengan sami saged ikhlas benar-benar mengagungkan Allah di dalam hati kula lan panjenengan sami, dalam keyakinan kula lan panjenengan sami. Sehingga kita nggak ada keyakinan Allah mboten pas, mboten patut menawi dipun sandingaken kalih sinten kemawon. Pujian Allah mboten patut menawi dipun sandingaken kalih pujian sanesipun. Balasan Allah mboten patut menawi dipun sandingaken kalih balasan sinten kemawon. Ingkang nomor kalih, kula lan panjenengan sami supados ikhlas menika mengesampingkan penilaian makhluk karena cukup dengan penilaian Allah Subhanahu wa taala. Wala yakhafuna laumata lain. Mereka tidak takut terhadap cacian orang lain. Bapak Ibu, salah satu penyakit ingkang saged ngilangaken keikhlasan menika Rasulullah sebab wonten satunggaling hadis ingkang dipun sebat asyirkul khafi. Wonten satunggaling hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan, "Ala ukhbirukum bima huwa akhwafu 'indi 'alaikum minal masiihid dajjal." Maukah aku beritahukan kepada kalian sesuatu yang lebih aku khawatirkan menimpa kalian dibanding dajjal. Terus menawi Rasulullah niki nggih dumateng para sahabat. Rasul menawi para sahabat ketemu dajjal, Rasulullah masih tenang. Karena yakin dengan keimanan para sahabat. Tetapi ada satu hal yang justru beliau khawatirkan. Padahal kalau dajjal itu, nyuwun ngapunten, dajjal itu syarrun muntadhar, sesuatu yang pasti terjadi dan paling buruk. Boten enten nabi kejawi sampun ngemutaken umatipun bahayanipun dajjal. Sedaya nabi kados ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahaya yang paling besar terkait masalah akidah. Tapi ternyata oleh Rasulullah ada satu hal yang beliau khawatirkan menimpa sahabat, bukan dajjal. Qalu bala ya Rasulullah, para sahabat njaluk nggih napa menika Rasulullah. Lajeng Rasulullah paring pangandikan asyirkul khafi. Syirik khafi. Khafi menika napa? Khafi menika tidak terlihat. Asyirkul khafi. Syirik itu kan ada yang terlihat atau ada yang tidak. Yang terlihat itu seperti menawi kula lan panjenengan sami beleh wedhus lajeng ndase di tanem lajeng awake dienggo buka poso. Niku tendemak. Tendemak kalau ini kan enten bendungan jebol kan ya? Bendungan jebol. Lah niku supados mboten jebol didandani dibelehke wedhuse. Ndase di pendem lajeng awake dienggo buka poso. Padahal nak sembelihan ngeten iki haram lho. Tunggu kadang-kadang wis kena musibah mboten tobat tapi malah maksiat. Jenenge nggih, mbuh kula nggih mboten ngerti orang. Tapi itu terjadi, ada dalam berita. Wedhus nopo ngoten. Jadi syirik itu ada yang syirik khafi, ada jali. Yang jali itu yang kelihatan, orang sujud pada pohon, sujud kepada manusia, ini namanya jali kelihatan. Atau jali itu bisa juga berbentuk ucapan, sesuatu yang bisa dideteksi.
Ingkang nomor kalih asyirkul khafi ingkang kala wau dipun khawatiraken Rasulullah. Khafi menika tersembunyi amargi syirikipun wonten mana di hati. Lajeng Rasulullah paring pangandikan contonipun yusallir rajulu yaqumur rajulu fayusalli. Eneng wong salat. Fayusayyinu salatahu. Banjur dheweke ngapik-apik salate lima yara min nadhari rajuli ilaihi. Amarga dheweke ngerti disawang wong liya. Enten tiyang salat. Ajeng salat niku disuwek-suweki. Sanes kertas lho. Suwe lho. Tur yo gerakane alun. Terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dibanter kan? Dibar salat menika istighfar napa tahmid? Istighfar, ingkang lalu istighfar. Lah piyambakipun ngendikanipun Rasulullah nindakaken salat di apik-apikaken mekaten amargi ngertos menawi enten sing nyawang. Mbok sing nyawang tanggane, mbok sing nyawang kancane, mbok sing nyawang desane, mbok sing nyawang calon loro. Berarti menika kan dia dalam beramal masih melihat penilaian orang lain. Nah, pripun supados kula lan panjenengan sami ngerti aku iki amal penilaian uang kuwi isih dadi pikiranku apa ora? Pripun jalanipun tandhanipun? Ayyastawiya sirruka wa alaniyatuka. Menawi amal kula lan panjenengan sami ingkang kita lampahi ten ngajenge tiyang kalih boten sami-sami apike. Salat yang masjid, salat sunah, enak pokoknya yo apik. Salat yang omah, yang kamar dhewe ra yang uwong yo apik. Salat yang masjid kan pakaianipun patut to nggih? Patut nganggo baju. Terus yang omah yang kamar ra nek mendelok yo padha. Insyaallah menawi mekaten tanda ikhlas karena dia penilaiannya bukan manusia. Salat ten ngajenge tiyang suwe. Salat ten kamar piyambak nggih suwe. Menika berarti asirru wal alaniyah sami. Dalam keadaan sendiri maupun di hadapan orang lain punya sama. Lah benten menawi tiyang menika kala salatnya ngareme wong ketoke suwe, nak salat dhewe yang kamar jentit rapun wis. Nah, ini khawatir salat yang kita kerjakan kalau seperti itu yang kelihatannya baik di depan orang tadi kita masih memikirkan penilaian orang lain. Lah menawi kula lan panjenengan sami beramal tasih mikir penilaian manusia berarti ada cacat dalam keikhlasan. Saya ketemu manfaat ini. Jadi kita berusaha agar dalam beramal yang kita pikirkan adalah penilaian Allah Subhanahu wa taala. Boten sah menggalih penilaian orang lain. Niku nak pas teori ngeten iki rada gampang. Niku nak pas nyumbang rada angel. Nggih ta? Lah mosok nyumbang berseket. Wong kanca-kanca wis 100. Lengko nak ngerti wong liya yo piye. Nggih napa mboten? Padahal duwene memang sehat. Terus memaksakan diri nyumbang 100. Sing saged niku nggih. Nyumbang utang berarti itu mboten patut nyumbang, ning patut di Tambah kata-kata mereka monggo kula panjenengan sami kita lebih banyak mengevaluasi karena kita khawatir Bapak Ibu kalau amal kita itu masih memikirkan penilaian orang lain
kita dapatnya capek. Wis kesel kelangan bondo ora oleh apa. Terus hasilnya kemauan. Kesel tur kelangan bondo. Ten akhirat mboten angsal napa? Angsale napa? Nggih mung diakui oleh manusia. Mbok pilih nanti kula aturaken. Mangke ten akhirat kan enten tigang tiyang ingkang dipun putusi dipun adili. Pertama kali orang yang mati syahid di dalam perang, orang yang menyebarkan ilmu, terus mubalik, dai dan semacamnya. Kemudian 3 orang yang senang sedekah. Lajeng 3 menika buncalke ten neraka. Amargi napa? Lho kuwi ndek men seneng perang, kuwi kan disebut pahlawan, wong kendel. Kowe seneng sedekah kan disebut dermawan. Kowe seneng napa menika ngajar kan disebut wong pinter. Yang diharapkan sudah dapat. Sing pengen disebut wong pinter tentunya nggih disebut wong pinter. Sing pengen disebut dermawan tentunya nggih sampun disebut dermawan. Sing kalau wau pecah wonten medan jihad pun dikenang sebagai pahlawan. Angsale nggih mboten enten sisanipun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Berarti kelangan bondo turya kesel wonten ngarsanipun Allah mboten angsal napa. Nauzubillah ini dari ingkang nomor 3. Supados kula lan panjenengan sami saged ikhlas. Saged kula lan panjenengan sami merahasiakan amal. Utamanya adalah amal sunnah. Benten menawi amal wajib. Menawi amal wajib menika kula lan panjenengan sami ketoke dados syiar napa-napa. Menawi badhe tindak masjid salat jamaah salat zuhur dipun tangguti. Badhe ten pundi Pak? Arep nyang masjid salat zuhur. Ketok to nggih? Mboten napa-napa karena itu syiar. Termasuk amal-amal syiar kula lan panjenengan sami badhe nindakaken salat Id itu syiar. Mboten napa-napa dipun tangguti. Diketok-ketokke menawi badhe salat. Bapak-bapak menawi adzan suwantenipun sing keras, ampun lirih-lirih. Lah napa to Pak adzan lirih-lirih? Mumpun ndak riya. Mboten nggih. Karena adzan itu syiar, harus ditunjuk-tunjukkan, diperlihatkan. Karena bagi orang yang adzan sejauh mana suaranya sampai, maka makhluk-makhluk yang mendengar, baik manusia, jin, hewan ataupun benda-benda yang kita anggap mati, semuanya nanti menjadi saksi kebaikan bagi mu'alim. Ananging menawi kula lan panjenengan sami nindakaken amal sunnah, saenipun dipun delekaken. Sinaosa secara berkala kula lan panjenengan sami ngitokke mboten. Intu bedus shadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Lamun sira ngetokke sedekah kuwi apik banget. Ananging menawa sira ndeleke lan menehke sedekah kuwi mau marang wong fakir kuwi luwih apik. Jadi kalau kita bersedekah kemudian terlihat oleh orang, diketahui orang, itu baik. Selama keikhlasannya terjaga. Tetapi kalau kita menyembunyikan lebih baik. Amargi napa? Menawi kula lan panjenengan sami nindakaken amal sunnah, lajeng amal sunnah menika dipun rahasiakan, resiko riyaipun alif. Resiko riyanya kecil. Kula lan panjenengan sami salat dalu dipun rahasiakan. Niku resiko riyanya kecil karena tidak ada yang malah ampun ngeten. Salat mungut jam 2:30. Lajeng salat sak jam, ketuk sekawan. Bibar niku ndamel status ten WA.
Alhamdulillah 11 rakaat sudah tertunaikan dengan khusyuk. Niku riak to mboten? Yang damel status niku status napa? Diwaca lho ya. Wah, ini kan termasuk at-tahaddus bin nikmah, Pak. Menceritakan nikmat. Saya bisa sholat itu nikmat, maka saya ceritakan. Ya barangkali kalau sekali dua kali nggak apa-apa, tapi kalau berkali-kali itu khawatir itu jadi riya. Lajeng umpamanipun nindakaken sok nyuwun sewu. Ramadan kan kathah ingkang paring takjil ten pinggir dalan niku lho. Lajeng dipoto to nggih, klik. Lajeng didamel enten sing damel foto profil, enten sing dadoske napa niku status, enten sing dikirim teng WA. Wah, kegiatan remaja masjid sore ini alhamdulillah 300 bungkus sudah tersalurkan. Itu khawatir terjadi ada riya di dalam. Karena tadi riya itu termasuk syirik tadi. Dan hati-hati loh. Rasulullah paling menantikan asyirku fi ummati akhfa min dabibatin namah. Syirik di dalam umatku itu lebih tersamar dari jejak tapak kaki semut. Dan saya menawi enten semut lewat. Iku kalau lan panjenengan sampai tipe itu terus nombotan. Enggak kelihatan masakan kan lewat. Dan syirik di umat Rasulullah itu lebih tidak terlihat. Kadang-kadang yang menikah mboten mendeteksi kalau itu syirik, tidak bisa mendeteksi kalau itu perbuatan syirik, sehingga dia tidak menyadari. Maka salah satu caranya agar kita terbebas dari kesyirikan, utamanya syirik dalam tujuan beribadah, sebisa mungkin keluaran panjenengan sami merahasiakan amal-amal sunnah. Wonten kalih contoh yang merahasiakan amal sunnah ini. Ini contoh dalam hadis 7 golongan yang Allah Subhanahu wa taala beri kabar gembira nanti akan diberi naungan di akhirat. Kan enten sing setunggal wa rajulun tasaddaqa bi shadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiq yamin. Seseorang yang bersedekah dia melakukannya secara sembunyi-sembunyi hingga seolah-olah tangan kirinya tidak tahu apa yang diberikan tangan kanan. Ini perumpamaan loh ya. Terus mbok prakteknya mboten nak pas infak niku tangan kiwane dilebokke kantongan terus tangan pengen mboten prakteknya. Itu hanya perumpamaan bahwa sedekah itu tidak ada yang mengetahui kecuali Allah Subhanahu. Cucu Rasulullah namanya Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Niku Hasan menika cucu Rasulullah terkenal ganteng dan terkenal nakah. Nakah niku napa? Seneng nikah. Kata bahkan kalau bisa puluhan kali nikah lajeng cerai. Tapi wanita-wanita yang dinikahinya meskipun tahu kalau mau nanti dicerai itu nggak senang. Dan tapi luar biasa Hasan bin Ali. Hasan bin Ali itu yang mendamaikan dua kelompok muslimin. Setelah terpecah antara kelompoknya Ali radhiyallahu anhu dan kelompoknya Muawiyah, setelah Ali meninggal, Hasan yang menjadi penggantinya. Tapi 6 bulan berikutnya Hasan mundur. Saya mundur saja, biar semuanya dipimpin oleh Muawiyah. Sehingga tahun 40 Hijriah disebut Amul Jamaah, tahun bersatunya umat Islam. Nah, ketika Hasan meninggal, orang-orang miskin di sekelilingnya kehilangan. Kehilangan apa? Kehilangan gandum yang biasanya tersedia di pagi hari, yang tidak diketahui siapa yang memberi. Terus tiang-tiang miskin nanti pun Hasan tasik sugeng. Niku kalau pagi hari buka lawang enten gandum tengah.
Nah, gandeng ten mriku kan mesti digake terus. Itu terjadi tanpa mereka tahu siapa yang memberi. Nah, nalikanipun Hasan meninggal, gandumnya pun boten enten. Oh, berarti sing ngeki sinten? Hasan. Tapi diketahui setelah Hasan tidak ada. Kalau diketahui setelah tidak ada, tidak masalah. Itu salah satu contoh menyembunyikan. Boten mawon masalah sedekah. Masalah amal sunnah sanes. Ada satu kisah dari seorang soleh katanya. Dados enten tiyang menika seneng poso. Keluargane piyambak mboten ngertos menawi piyambake poso. Koncone nggih mboten ngerti. Pripun itu? Padahal kula lan panjenengan sami nak poso kan aku lagi poso ya aja ditawani jajan. Padahal mboten enten sing nawani to nggih. Niki orang menika bazaz kerjanipun sadian pakaian ten pasar. Terus sadian pakaian. Lah kok saged piyambakipun poso mboten enten sing ngertos. Menawi ten dalem badhe mlampah niku mbuntel sangu. Buntel sangu menawi buntel sangu keluargane paling uga didahatnya pasar. Buntel sangu. Menawi sampun dugi pasar, sangu sing dibuntel kala dikake kanca. Lah kancane iku ngira, oh iki wis daharnya omah. Gitu terus terjadi. Sehingga dia puasa, keluarganya tidak tahu, orang lain juga tidak tahu. Yang tahu siapa? Allah Subhanahu wa taala. Enten mungkin yang saleh menika salat ndalu anane garwane mboten ngertos. Padahal nggih sak omah sak kamar. Niku yang saleh menika menawi apa meneh tasih tadi sonten etok-etok turu. Etok-etok turu, nggih turu tenan akhire. Lajeng kan garwane nderek ta nggih. Nah, karena dia tidurnya agak risik, dia di tengah malam bangun. Terus pas sunu menika nggih alon-alon salat. Cekap salat lajeng dilem sari malih. Lah garwane niku ngertosipun sari saking sonten saking sore ngantos meh subuh. Taunya istrinya gitu. Padahal dia di tengah-tengah itu bangun salat kemudian balik. Nah ini memang satu hal atau satu cara agar bagaimana amal kita yang kita rahasiakan terbebas dari. Namun Bapak Ibu saged kemawon angsal kemawon menawi kula lan panjenengan sami dalam suatu kondisi tertentu memperlihatkan amal tujuannya untuk memotivasi orang lain. Boleh kita misalnya ada penggalangan dana UPJM mau membangun gedung dakwah ini sapa sing aran ajeng bantu niku satu paketnya kami jual 100 misalnya. Oh kula nyuwun 50 paket sing pertama kayak Pak Kai wani 50 paket ini aku ya kudu wani kula 60 paket. Nah kalau seperti ini itu persis seperti yang dilakukan Utsman radhiyallahu anhu dalam perang Jaisul Usra. Utsman Rasulullah ketika itu sedang kesulitan bekal untuk pasukan perang, beliau nawarkan siapa yang mau suka. Akhirnya Utsman membawa uang 200.000 dinar diberikan pada Rasul. Nah, setelah itu Rasul mengatakan man sanna bibar Utsman infak, lajeng sanesipun sampai infak. Lajeng Rasulullah bareng mengatakan man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi ayyan qusmin ajrihim syai'an. Siapa yang mencontohkan kebaikan, maka dia mendapatkan kebaikannya dan sebesar kebaikan orang yang mengikutinya tanpa mengurangi kebaikan mereka sendiri. Alhamdulillah menawi kula lan panjenengan sami
ditawani sedekah enggal-enggal ngajeng ya. Sing ngajeng dhisik dhewe niku mungkin sing melu-melu niku berarti melu-melu iki sing paling contoh kan iki Pak ganjarane sing paling gede meskipun infaknya mboten paling gede tapi insyaallah ganjarane paling gede. Ampun nyari-nyari ngajenge. Nak nyari-nyari ngajenge yo ganjarane mung sithik. Terus 3 hal. Yang pertama mengagungkan Allah dengan sebenar-benarnya sehingga kita tidak punya keinginan untuk menyandingkan Allah dengan siapapun. Kemudian yang kedua mengabaikan penilaian makhluk. Kemudian yang ketiga merahasiakan amal, utamanya adalah amal sunnah. Insya Allah dengan 3 hal ini maka keikhlasan kita akan terjaga dan memang harus dijaga Bapak Ibu. Terakhir kenapa harus dijaga? Ada di dalam surah Al-Baqarah ayat 264 Allah Subhanahu wa taala paling pangandikan, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Wahai orang-orang yang beriman, jangan batalkan sedekah kalian dengan mengungkit-ungkit dan menyakiti. Batal itu jane pun meh eneng to nggih. Meh eneng. Lan niku wonten ayat meniku tiyang ingkang membatalkan pahalanya di tengah setelah amal dilaksanakan itu persis seperti orang yang sedari awal membatalkan pahalanya dengan riya. Orang batalkan dan infak ikhlas, nindakaken salat dalu ikhlas, nindakaken poso ikhlas. Kalau infak diungkit-ungkit, kalau ibadah yang sifatnya ibadah badaniyah dicerita-cerita kayak gitu. Contoh misalnya pun ada orang yang 20 tahun yang lalu ikut memberikan donasi pembangunan masjid misalnya. Urun 20 juta, mikir 20 juta wis mbas keramik. Gandeng niku nggih termasuk napa menika tokoh to nggih, terus dadekke takmir. Nah, 20 tahun berikutnya kan harus ada peremajaan peremajaan umum sing sepuh-sepuh nggih pun leren. Lah pas di leren iku iki ndak mbene masjid nek aku ora 20 juta yo ora dadi. Mosok saiki aku ora dadi. Ini yang namanya membatalkan. Sebenarnya 20 tahun itu dia sudah mendapatkan sedekah jariyah itu. Meh umpami bar niku mati ngono jane meh oleh. Tapi karena dibatalkan, naudzubillah ini, maka tidak salah kalau ada orang mengatakan menjaga ikhlas itu lebih berat daripada ikhlas itu sendiri. Menjaga keikhlasan bisa lebih berat daripada ikhlas itu sendiri. Karena kalau menjaga itu dari mulai kita beramal sampai Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kali ini dimakan Allah Subhanahu wa taala, mungkin Allah Subhanahu wa taala tansah paring keikhlasan kepada kula panjenengan sami. Angger kula panjenengan sami tidak akan amal kesaenan. Saya menika wujudipun ibadah spiritual napa ini ibadah sosial. Mungkin mana kita tansah ikhlas amin ya rabbal alamin. Mugi Allah Subhanahu wa taala jadi keikhlasan kula panjenengan sami kantos kula panjenengan sami dipun dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Makaten ada kawula matur wonten ing sakiran pun pangapunten. Aku qouli hada. Jamaah itu sakit 3. Oh. Menika enten jamaah ingkang nembe nandang gerah ingkang sepindah Ibu Warsini, ingkang nomor kali Bapak Sunarti, ingkang nomor 3 Bapak Suyoto.
Monggo kula lan panjenengan sami tungaaken mugi-mugi enggal-enggal tansah enggal-enggal pikantuk kasarasan saking Allah Subhanahu wa taala lan mugi kedayipun guguraken dosa lan mugi minggahaken derajat Allah saking Allah Subhanahu wa taala. Kita wiwiti untuk mengulangkan panjenengan sami tawasul dumateng Allah kanthi maos umur kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma lakal hamdu wa lakal syukru la nuhsi sana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsika ya rabbal alamin. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka Allah la ilaha illa anta wa anna Muhammadan 'abduka wa rasuluh. Allahumma inna nas'aluka bi annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka antas sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Allahumma ighfir lana dhunubana دقها وجهها وأولها وآخرها وعلانيتها وسرها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رب الناس أذهب البأس Ishri ibu wasi wa bapak sunati wa bapak sunoto anta syafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa ishrihim anta syafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa ishrihim anta syafi la shifa'a illa shifa'uka شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. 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 اللهم اجعل مصيبتنا كفارة لذنوبهم وماحية لسيئاتهم ورافعة لدرجاتهم وذخرا لهم ولأهلهم في الآخرة يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد والحمد لله رب العالمين. Maka Bapak Ibu yang sangat kawal-kawalkan mungkin manfaat atas dayanipun wa'alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.